Iki nok kene kok rame ning ngene iki ana apa ya nok kene iki nok kajar gawe kok rame ning ngene iki ana apa lho kowe ora ngerti nok kene kok rame ning ngene iki ora ngerti aku yo ora ngerti nok kene iki ana ketoprak ketoprak iki kancono ketoprak itu kencana iki saka ngendi Kidung Kencana saka ngendi pimpinane sapa Kidung Kencana iki saka Pati Bumi Minatati pimpinane Mami Sukmawe Jaya wonge sing seksi ayu semot sembohe gedhe dhuwur blangan-blangan lha iku pimpinane Kidung Kencana. Lha iku nek ape panjur piye nek nanggap piye iki nang ngarep ana nomor WA-ne langsung diklik ora kesen suwe ayo ndang bali paguyuban santi ora ketoprak Kidung Kencana ayo langsung angkat budal nimbali ketoprak Kidung Kencana ayo